lho Lur, sing jenenge iwak Laura, salmon Jawa ya. Lah iki lho Lur sing tak goleki Lur. Apa gatot, tiwul, blendong. Uyo, aman Lur, aman. Mateng kena dinggo mlek-mlek lho sakmene. Wah, alah, ngene iki lho gurung tak bungkus wis mentolo tak untal anggere sampean. Temenan wis rasane koyo ngeleh aku wisan. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung Mbak Ija ya Lur ya. Iki Bandung lak critane katene nang pasar ya. Tunggu apa? Kita golek iwak Mak. Heeh yo. Wis suwi gak ngonten Lur, sepurane sing akeh iki Bandung iki awake akeh dipencop-pencop rono mrene ya maklum rek. Jenenge wong nek kate mancung ku lak ngene ku lak jarene. Delok ta, iki lho kayune Bandung lho sak tuwumpuk iki stok lho digene kayu nggone dapur keraton entek. Dadi didekek kene iki men garing. Iki sik teles iki. Telas wingi kudanan Lur. Kudanan ora Mbak masih ngono iki sik teles iki ambekan kayune. Iya, sik abot. He, awak dhewe kenapa sik ora nggawa tas juga tas sik? Ya Mak. Wis ngono ya Lur ya, mel aku nang pasar ya. Nah, iki wis teko pasar Congot Lur. Iki ndolek iwak embung golek iwak apa ya iki kok. Sing godhong iwakan. Iwak-iwakan kepiye? Sing godhong kates iki goreng iwak apa ya? Minggir bibu katen liwat monggo Bu. Ayo Lur mel aku mlebu ya wis gak usah kesuwen mele nang jero yuk. Nggih. Masak bekitot. Nggih. Apa iki? Iki apa, Bu? Oh, iwak tombro. Nah, cara ngene dhewe iwak tombro. Lah lek iki iwak apa, Bu? Paten. Manyung, iki manyung dipanggang Ya asap enak. tuku saiki dipanggang meneh ta, Men? Oh, ya wis. Mur iki anyar ta, Pak? Ya wis aku njaluk iki, Pak. 55. Nah, iki Lur loro wae Lur, iku 55. Lur sakjane 56 karo buke kongon 55. Dipotong-potong Pak, kok sisuk tak panggangi. Manggangi sisuk ya Lur, saiki tak ngosen godhong kates dhisik ya. Iki apa iki, Bu? Salmon Jawa. Duh, salmon Jawa. Wis gak macem-macem wis salmon Jawa. Keren Laura. Oh, Laura. Apa? Iki lho Lur sing jenenge iwak Laura, salmon Jawa ya. Wah, apik iki fresh iwak isian. Iki, Bu. Iya. 49, 48. Oh, 49 iki Lur, dihitung 48. Nek tuku iwak reno sedina oleh 1000 lumayan. Wis Lur, ayo ndelok-ndelok rono dhisik ya. Iki Mbak Elis burung oleh iwak ya. Ayo, golekno angel barang iki kok senengan iwak apa ya? Lah nggih. Iki Mak. Oh, lah dalan iki malam cumi Fe. Cumi piro ngene iki, Bu? Cumi sing super kok kan nandang ya tak nandang. Lah piro ngeten iki? Kali adol semula saya itu 100 jenengan wis rembanan. 1 sekilo Lur tapi dawane setengah meteran. Ora ringkes nek sing ngeten niku. Ngono ta, Bu? Ngruwel dimasak. Oh. Makan ya ngeten niku. Nek iwak cilik jare dimasak ki ngruwel. Nek iwak gede sembujung yo gak salah sing ngomong. Wong barang ning iwak cilik ki yo mengkeret. Lah nek ngene gede lak mengkerete ra pateko yo. Betul. Jadi pinter. Oh, iki senengane Angel ambek Elis golek dimasakno ngene iki. Mangan gak mari-mari. Ya, tak itu murah jangan tak ada. Wah, kepiye? Pun, mau nanggung? Wes. Ah, saya ngerti. Oh, pun. Kan bener. Mboten mungkin tak anune dhewe. Saudara ngerti. Nggih, wijike pundi lah. Wis Lur dijangkep iki wis ana wijikane barang. Wah, wis enak temenan. Yo iki lek takon serbet yo isin apa ora ya iki yo.
Ora isen ya, Bu? Oh, rasa isen ngono ku iki. Lah nggo serbetan ngene kok njupuk duit merah teles ngono lho. Bu niki matur suwun. Nah, wis Lur, saiki karek golek urang, gepeyek. Golek sing cilik kok ono gede-gede Ya orang ditugeli, Mak. yo gak enak yo. Ayo Lur, nek aku rene Lur. Lho, iki Lur ana sing cilik Lur. Nah, nek sakmene iki nggowo peyekan iki sedengan. Nek gede-gede iki yo ndak mlempem ya. Bu iki, Bu. Setengah kilo pira kowe iki? Setengah kilo 33. Oh, setengah kilo 33. Ngene dipeyek engko wis miroso Lur, dadi sak kandang tenan koyo. 3 nggih wau. Nggih, sampun Bu, pun. Nggih. Nah, iki wis mari Lur, iwak laura mbek manyung wis mari lho. Masukkan. Wis saiki ayo golek jajanan Bu Ayo. menawa kena sarapan yo. Bu matur suwun nggih. Pak suwun, Pak. Ayo Lur. Amin. Ayo Lur golek jajanan. Apa nukokno Pak B ya? Leret iki. Oh, iki sih tak kira lepet. Lepet pleret mboten. Pleret iku. Nah, tak kira lepet. Golek jajan Lur iki ndi jajan iki ya? Alah Pak, mbong golek jajan apa iki tolat-tolet kok ora ketok. Tolat-tolet golek jajan pasar kok ora nemu tibake nang kono kae Lur. Ayo nyebrang yuk. Sisi. Lah iki lho Lur sing tak goleki Lur. Apa gatot, tiwul, blendong. Pak iki napa niki, Pak? Tiwul kacang. Tiwul kacang. Sampeyan kok perlu aku pindah sih, Pak? Mau nih kan nang pinggir kono ya koyoke. Oh, nek minggu ning kene makane aku bingung lek ndoleki, Pak. Tiwule, Pak. Nggih siji wae. Terus karo iki blendong. Sabungkus. Njuk gatot iki. Nah, gatot iki loro ora apa-apa, Pak. Aku seneng. Aku agak demen nek karo gatot iki, Lur. Oh, ono kelapane barang ngono ku lho, Lur. Loh. Apa jenenge? Iki grontol nek wong kene ngarani. Nek awake dhewe ngarani blendung. Lah lek iki tiwul, iki gatot. Nek melembung kok apa, Mak? Ya kembung. Nah, karo iki nih, Pak ya. Yo, beda jeneng. Apa jenenge, Pak? Wes Lur, wes oleh jajan pasar, wes oleh lawuh. Engko Pak B teko dikeki iki ambek teh panas. Oh, ngetemut wisan. Temen. Nah, njuk pinten Pak niki? Pinten? 15 lho. 15.000 oleh sekresek. Niki Pak. Matur suwun. Gedang Lur. Iki nggo pakan manukku, wis wingi mula ora mangan ki. Amit. Heeh. Lho, 13.000 sak cengkeh. Duh. Manuk sampean pakanane apa? Aduh. Sampean iki kok yo ndadake. Pakanane growol po? Wes ibu-ibu ki yo lucu are Lur. Ana wong tuku gedang pakan manuk, jare manukku ora pakane gedang jare ngono. Pakan growol. Suwun ya, Bu. Lah nggih. Wes Lur ayo Lur. Tuku gula dhisik Lur. Iki gula napa Pak niki Pak? Iki campuran gula pasir, niki sing asli. Oh, ana rena loro. Sing sitok campuran gula pasir, sing sitok iki asli ngono. Dadi iki gula Jawa. Gula Jawa iki teko kambil, teko klopo, dadi dideres nang dhuwure wit ngono kae lho Lur. Lah ning ngeten iki pinten Pak? Iko kawan likur. Niki kawan likur. Kawan likur iki sampean ngerti apa ora? Dong apa ora? 24.000. 24.000 iku piro? Iya ta 24.000 ta, Pak? Berarti ora salah wong aku dhewe ora nek dong. Pon niki setunggal, Pak. Nggih. Wis ngono ae Lur, kok digenjangan godhong kates ajake ngeluwemet tenan ya. Pamit. Wis Lur, wis oleh sembarang dinga. Ya awo kepoto, ya ora apa-apa tajekno tambah wedok. Jarene ya apa? Aku melu kepoto jarene ngono. Wis Lur. Bu, semangat nyambut gawe, Bu. Ayo mulai. Jare ngongkon semangat kok dijak mulai ya apa? Ya aku sing mulai Lur, ibu-ibu cek dodolan. Ayo mulai Lur.
Wis lur, iki lho wis teko omah. Kai jalek ngombahi wae. Aku kapan ngapik kembang gedang iki lho lur. Kok dibotok ya? Angel apa ora ya kira-kira iki? Aduh. Iki lho godhong iki nyampluk-nyampluk to. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Loh. Pas ambil sak wite iki engko. Wis. Aman lur, iki godhonge sing elek-elek tak gentelane. Loh. Ngene lur godhong iku sing elek-elek ngene iki dibuat tak ngene iki. Wis lur ya, saiki ayo mel aku ngethok gedang. Loh, gedange kan ya wis tuwa lur. Lah iki lur gedange lur wis entek godhonge sampean. Wis tuwa iki. Engko lek ketuken buang, waduh semute. Nek ketuken banget iku meletek biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Uyo, aman lur, aman. Bismillahirrahmanirrahim. Semute. Wah, lumayan iki engko nek mateng kena dienggo emlik-emlik lho sakmene. Iki engko nek ndekek disuntek ngene. Cikno getahe entek. Wis ayo melak aku rono kata sih kae jane ya tuwek ning dhuwur. Kok cek dunduk Pak B wae. Mateng heeh, dibrongkos sik gak dipancodot. Wis lho iki mbang gedangnya di hotel-hotel dijukuk tengah tok ya sing putih ya. Aduh, wis ayo. Lho iki lho lur godhong katese lur. Iki dipek godhonge tok ae kembangi meneh maneh ya ora bareng-bareng. Men mangan sayur terus kok dientekno sak nalika meneh wis ora uman sayur. Lho ngene iki wae. Engko Pak B. Iya Pak B kon nukang iku lho sikan wong enek kono kae mau. Tak kirim jajan pasar kae mau. Jan wis enak tenan iki lho. Iki nganu kecepir ning sik gurung kembang sikan. Aku seneng lho, aku nek wis dhuwur ngono ku biasa tak kuwethok. Cek ora dhuwur-dhuwur ngono ngepek iki juga susah. Ancan khusus ge janganan yo. Wis sakmene kae gak yo men yo, wis sedeng yo. Iki engko wis dadi sepiring, wis dadi sedina, gurung ku bothoke yo. Agak-agak ndak mubadir meneh maneh yo. Ayo. Masak no kene iki enak lur. Aku suweneng. Hawane iki lho adem, angine semilir, suara angin, suara ombak angin, apa banyu mili. Banyu mili lho. Cek ngono kuwi. Kono kuwi kali lur. Wis lur ya iki Mbak Ija lak methi kembang gedang kae mau. Lah iki bahan-bahane bothok, ana tempe karo teri Medan iki lho. Lho iki kok didom mbek loro mbek sing godhong kates ya. Lah iki bumbune ana brambang, bumbune bothok maksude. Brambang bawang, ketumbar kemiri, kencur, laos, kunir, lombok cilik, lombok gede, godhong jeruk ya. Saiki tak tandangane dhisik. Iki tempene semangit lur, tempe rada gering. Lho, enak iki nengane dibothok iku. Klopone enom, tempene semangit karo teri Medan. Teri nasi apa teri apa sih mbok gak ro. Pokoke teri ngono ya, Mak. Iya iyalah. Tempene wajib dikukus ya. Ngirisi tempe iki sembarang. Saksir sampean, arek dawa-dawa, arek kotak dadu, jajar genjang, segitiga sembarang manut tempene iki. Iki lombok ijone lur diruwajangi ngene iki.
Bothok iku selera ya Lur ya. Sampeyan nek arep dikek kemangi kono, ora ya ora apa-apa. Soale modele macem-macem. Nek bothok tahu tempe teri ku kei kemangi enak. Nek aku seje sampeyan maneh ya. Nek aku iki pedes ngono kuwi enak. Aku iki gak atik kemangi ngene iki ae ya. Jemur kene ya, Mak. Ya. Jemur ndur kono cegak renyah. Sebelah sampai nomor ini lah kenek, jika ndelosor merono. Iki godhong telu, Mak. Sing iki ngarepe ae. Ayo wis. Wis. Lho iki terine Lur dibagi loro ya. Engko ambek gawe godhong kates wis sakmene ae. Saiki tak rajangane lombok iki Lur. Lho. Aku lek gak ono rajangane lombok kurang marem ya. Ya wis pedes sakjane bumbune. Nek gurung ono iki ning ngono gurung marem. Tomate dirajangi pisan Lur. Lho, seger iki engko temen iya. Tomate iki wis setengah sekarat Lur. Mergane aku wingi iki tuku kate tak ge ngonten mari tak tinggal bluwayang nang Surabaya. Ya wis. Jadi kesut Tapi ya, Mak, ya? sing penting isek sehat lho, sehat. Ora bosok. Iki lombok jone dibiokno kabeh ngene iki. Wah, wis gintal-gintul iki engko. Karek ngenteni bumbune nang engko dicampur ya. Wis Lur iki mau dionceki Mbak Ija, saiki dirajangi ya. Soale wis iki umep banyune. Sing iki tak nyalakno ya, Mak. Iya iku dinyalakno pisan kok digawe ngedang iki. Oh. Gedang kepok iki ngene iki lho, rapi, ayu. Tuh. Jumba dhisik ya Lur iki kembang gedange, kok nang dijegurno kae lho. Mi berat aja. Angine. Iya kok angine buanter enak tuh tapi ora krasa panas nek. Iki godhong gedangku siji nang ndi? Gur nang mburi kono dibalik itu. Sik, amit-amit iki, Mak. Yo. Wis umum iki Lur banyune. Dicemplungno ngene lho Lur. Iki kompore loro iki nyala kabeh iki tungkune iki. Sitok gegeng ngukus engko. Tak janur sing gede-gede ini ya, Mak ya. Apa? Godhongi. Iya wis ben kono. Oh ora apa-apa. Engko tak petikane dhewe. Oke. Cek uya ya Lur bumbu bothoke. Iki mah aku lali wadah uya gak tak gawa dadi mantuku nang warung dadakan kulene. Wis Lur iki bumbune dicarup. Tuh, tumplek nang ngene iki lho. Wis terus dicampur. Iki dicampur dhisik. Kok njuk dicipi rasane nek wis enak dicampur kabeh ya. Jah, kon kok meneng ae kon kok ngele tak piye? Antarane ki yo ngono ku ta, Mak, nang matengno, Mak. Ya engko dhisik sabar. Aku iki mitili kembangnya gedang, Mak. Terus, Engko ana sing tak crispy. oh lah gak ijo wong kok ya meyek. Iya, Engko dicampur pisan ae lho. ya. Ya wis Sing apa-apa lho. klepian. Enak iku Jah. Teri tempe, lombok ijo, lombok rawit, tomat wis dicampur babar pisan. Engko terakhir karek dintas kembang gedange kae mau. Kok iki ana sing gede-gede ta, Mak? Wis ra apa-apa, mosok keloloten ta sakmono ae. Yo enggak. Kok gak misan lembaran ngono lho. Wis Lur lho, iki nek ditublek ngene lho. Waduh. Wah, tangane Sik, makku delok. sakti lho. Lho, panas kae iki ya ora krasa panas. Mas mek lombok ya gak wedangan ya, Mak. Yo gak wis tambuar. Wah, alah. Ngene iki lho gurung tak bungkus wis mentolo tak untal angget sampean. Temenan wis rasane koyo ngelih aku wisan. Tepak rek iki nggo wayahe Bandung mangan awan. Yo Lur yo. Lho, menune bothok ontong karo tempe karo teri Medan. Lho. Wes, Lur, tak bungkusane. Iku engko mbek genine diawasi ya. tenang, Mak. Wis tak pantau tok kene. Mata sakti iki, Mak. Mata sakti apane? Wong mari ngono kena beloke matane merem-merem kok mata sakti. Wah, alah.
Cuaca iki enak temenan lur. Ngene kita sampean sirambe opo sembarang wis sampean tuki opo ae manut iki. Ini gak sabar nang mateng nang Pangan wis. sego ngetanget wae. Dapat gak ngono. Iki botoke botok jumbo lur, ben mantep mangan iki lega. Ya. Buka siji dipurak wong 7 ora ngentekno iki. Lah ya opo wong sakmene. Yo. Tapi enak ngene iki lur, bayangno ta. Bayangno tok ae wis salah gak ngongkon aku bayangno tok. Ngene iki terus sego anget dituplak ngene, dimplok. Wis gak sabar. Mak tak lebokno ya. Ya. Gak tak umbah iki. Iya, jegurno. Nah, jegurno ngono. Dastere dicenceng Apa sik, dasar Mak. mau cenceng bareng. Kedawon. Ini kan ala-ala upi abu nang ngene Cinderella. Medho. Modem. Delan jek wis burung. Oh, sudah, Mak. Kayune sugokno. Nah, iki jegurno. Oke. Wis ya. Motong Ini tutupane ja. Wis, Lah, ah? tutupane wis. Kurang siji, Mak. Nah, Nah, bulek ja. wis. Wis ja iki anu ja. Wis sama. Kuali, kuali Kalo. Kuali sampean lur. Nah, iki jadi aja. Tak gocelno kene. Iki gak panas. Maju titik, Mak. Amit. Sip. Panas rek. Wis lur iki karek ngasih godhong kates yo, bumbu-bumbune ana iki, brambang bawang, jahe digeprek, lombok cilik, lombok gede, godhong salam. Wis ngono ae nang iki tak gorengane. Iki lombok abange dirajangi ngene lur, cik ayu ya. Cik gak ijo tok. Karek godhonge lur iki dirajang. Godhong sak pikul lho, mek sakmene iki dadine. Oh, alah. Ngempes, Mak. Iya kok, Ja. Kayak awake sampean niku lho, anjene Loh. lak kudu isuk ngempes ngono lek banyune lemak ilang. Sini gak usah lembut-lembut seru lur. Dadine cek ana molor-molore titik ngono lho. Terine digoreng. Ayune lur, iwake lur. Lho. Wis saiki bumbune digongso. Ora apa-apa minyaknya apet yang goreng iwak asine ya. Iwak teri kok iwak asin. Lho. Salame jegurke sisan. Laose. Lombok abange wis rampung. Lur, nggih adanane peyek sik yo. Iki gula bang sing tuku mau lho, Lur. Lho. Digorke ngono kuwi. Sedep nek ana gula bange, Lur. Oh, bumbune iki wis mata iwak niki lho, Dron. Saiki godhonge dilebokno. Oh, mantap tenan iki rek. Terine dilebokno, Lur. Jan mantul iki. Ayo lur, siap disantap. Oh iki urange lur diingoni nang kene ya. Oh, wis sip. Aja kakek sini, udang California iku larang.
Wes lor, iki kan karek goreng iwak tok. Banung iki wayahe ngombe nodem. Biasa, setengah jam sadurunge mangan kudu ngombe nodem dhisik supaya gula darahne Banung iki tetep stabil ya. Nah lur, kanggo sampean kabeh sing diabetes kaya Banung ngene iki lur, sampean kudu ngombe nodem ngene iki. Soale nodem iki ekstrak boncis karo daun kelor, dadi aman kanggo awake dhewe. Tapi yang ngono nek tuku kudu nang official store, nek gak ngono karo ngene apotek sing terpercaya. Ya, ojo lali lho ya. Wis lur, karek goreng iwak. Wes saiki laurane digoreng. Salmon Jawa iki jenenge laura. Enak iki lur. Wes lur, lho, botoke wis mateng. Ayo buntas yo. Panas rek. Iki apa? Botok kok sak ketepok-ketepok ngene iki. Tuh. Wis lur. Wes, lho, mateng sampean gak njaluk. Wes lur, wis mateng kuwabe. Mari ngene iki ayo melok aku madang ya. Sik ngenteni Mbak Ija kae lho, ngasahi wajan, ya. Wah, ternyata nggon sahdu iki ning kene lho. Ora dhewe kan wis suwe ya. Gak tau review ning nggone kene iki lho. Gak tau nang ndukur. Biasane ku wis nang kono-kono nang lebu-lebu kono. Ngene iki mari mangan warung langsung delosor ya iso lho. Akung, sak pira, Kung? Sampeyan ae. Nah, iki Akung lur. Akung kan gak doyan pedes, tak jupukno iwak iki karo godhong kates. Ya, Kung. Payake tedes ora? Doyan. Yo. Mantap, Lur. Ayo, Ja. Kono mbok dhewe, Ja. Iki. Oh, iki bothoke, Lur. Aku iki pedes, Kung. Men gak tak kei iki, Kung. Pedes iki. Lho, ya apa kaya ngene. Lho, enake, Lur. Bothoke, Lur. Enak iki, Rek. Iki godhong katese lho. Payake. Mantap. Monggo dulur. Wis ayo, Kong. Monggo ya, Lur. Monggo, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Gak sabar aku. Nah, Kong lho. Botoke ontong enak temen, Mak. Botok ontong lho mbok pateng pecicil karo muso ngene. Beja, enak toh? Mantap mak ontongnya, Mak. Terus gak ya godhong kates sih. Empuk ya? Anjen soalnya sik 6-6 lur. Pupus-pupus iku mau sing tak jukoki. Mangan nek ngene iki rek temenan enak. Wis mblewnger santen-santenan ngono ku mangan ngene iki rasane wah. Nagih lho. Ngene lho rek, mangan iku seweger. Enak temenan lur. Salah apa? Rine iki ora ana blas nok tengah tok rine iki. Pinggir-pinggir iki gak ana. Nek bandengan rine akeh. Lho, sampean tak kandhani gak ana rine lho. Temenan enak iki. Wah, kurang juga nek, Kong. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah wis wareke temenan lur, mentok jedok sampean. Piye, Kong? Seger ya? Enak. Enak. Kong sampe kate ngelek. Ya wis ngono wae ya dulur ya. Wis cukup sakmene videone Banung. Donga dina wae tak dongane dulurku nek liwat nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.